Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan rahayu. Pada siang hari ini saya berada di Dusun Prodo di Desa Klampok, Kecamatan Singosari, Kabupaten Malang. Nah, berkunjung ke kandangnya Pak Asri. Pak Asri lah. Pripun kabare Pak? Alhamdulillah sehat Pak. Ini Bapak. Oh, ya ini. Bapaknya Pak Asri ini. Oke, Pak masih Waris. muda. Oke, Pak Waris. Masih muda. Apa-apa. Hah? Sudah buyut. Tapi Sudah ujung. kulitnya tuh loh masih bagus, Pak. Iya. Umur pinten jani, Pak? 78. Loh, 78. 78 ya. Arek wong kota ya wis lah. Iya. Nggih. Jadi konten Pak. Kula mriko lho, Pak. Pak. Besok. Besok. Heeh. Nah, Besok pundi? besok kidul. Itu. Heeh. Itu kira-kira mirah itu betul-betul. Lah nggih sami niku kilane miran nggih besok apa? Kira-kira mirah. Lah nggih. Ningali sapi. Jenengan nate ngingu sapi? Oh, sing Kuwi kok mriko kula. besok. Sampai kono. Yo, nggih. Oh iya sakjane biyen anake wong teko Klampok biyen lek ngarani. Mau pejaten mriko. Oh, sanes Prodo sing lek ngarani wong di wong Klampok. Jadi padha iki. Oh. Nggih. Nah. Oh, nggih. Sompil nggih. Nah, iki jenis napa? Pak, Niki ya Marlboroan. Marlboro iku apa? Limusin atau Nggih. simental? Mesin. Limusin. Nggih. Niki saged digawekaken. Niki damelaken brosur kali ini. Oh, Nggih, damel niki, nah ini bisa. Sing niki bisa. Loh, bisa semua. Iya. Tiga-tiganya. Iya. Bisa. Nah, cari Ya. rodok maju kene cedek Bapak. Sampean niki Nggih. mulai belajar nyekel sapi niku mulai umur pinten? Umur 12. Sing ngajari sinten? Ya bapak ini. Mulai nyikar kan. Kita pertama nyikar. Nah, carilah niki kan sapi luar negerian nah. Nggih. Nah, luar negeri. Lek bapak sing kan sapi nopo sing pertama nate gadah? Keling-keling anu blateran iku, sapi Jawa-Jawa niku. Oh, sapi Jawa iku sing kok saiki sapi PO. baru. Oh, PO iku. Wah, Putih-putih niku. Nggih. Kata Itu ibu. nabrak sih pokoknya putih niku blateran. Blateran. Oh, sing Kawen. Puluhan. lek liar dadi banteng iku Nggih, aja. nggih, leres. Nggih. Nggih. Nah, Mbah, berarti sampean singen gadah gledekan cikar. Lalu kok masih wonten nggih. Ranking nih. Iki kita sim niku. Loh, iya ta? Buat fantasi. Lu sih enggak ada tigo. Oh. Lu sih dagang cikar, Pak. Loh, berarti lek sing ngemot Emosi. ngemot botol Nah. apa sembarang to blimbing iki kok golongane wong mriki napa Motor itu kalau yang dengkol balandit nggih. Lu mek ojor kayu meteran dewa botol itu. Oh. Genteng tekan gede. Oh, nggih nggih. Nah, lek jare Cak Asri ya, Nggih. apa jare bapak wis terserah. Ruson dhisik Cak sapi gede-gede iki ambek sapi biyen. Rusun biyen. Tapi blateran. Oh, Nggih. Blateran biyen sapi Rambon. Rambon Jawen niku apa? Oh. Blater biyen. Nggih. Apa ruso biyen? Ya sih. Ya rusone. Oh, lek iki ruso tapi gampang ngiler ya. Nggih. Ya kalem ngoten niki. Kalau Kalem. lek lincah sing Lincah. cilik-cilik iku. Ah, nggih. Nah, cak lek koyo ngene jari. Nggih. Sama lek sapi gede-gede ngene iki jamune sampean padakno ambek sapi cilik iku apa gak? Nggih. Sapi mawon. Mawon. Oh, sami mawon. Nggih. Mawon sapi. Lembu ada sing nggih gak 11 sampe tunggal tigane nggih. Kecape setengah botol. Oh, Ya, sami masih mawon. niki nggih gak 11. Mawon. Tunggal. Nah, Tigane. saniki bapak boten nate. Waduh, kok sepong rupute sing kan betah. Oh, gantos. Kata sing igane mawon, Pun. Tapi Cak Asri nggih jarang duit akeh. Wah. Gampang. Loh, lha jarang ketemu di Nggih saking anu repot iki. Kadang sampean kete-kete adik kula ketangge, uga kula niku kok. nggih, winginane kula padosi. Pangadi. Asri lho, wis boleh. Nggih. Anu. Arep niki. Eh, Nek minggu ngajeng, niku di. mari teng ngandhap iki. Oh, nggih. Enak, Wis enak. mugi-mugi
pas ono waktu. Kok niki wau nggih dugi kerja. Oh, nggih. Iku malih ben iki lho. Cak biyen bapak lek ngajari sampean kereng apa sabar? Nggih sabar. Oh sabar. Nggih. Sabar. Peti. Boten. Hati-hati. Kok nikah carane ngene iki, manut kok iki. Nggih. Kadang lah wonten bapak nih lek ngajari kereng. Nggih. Betul. Bapak iki termasuk sing sabar. Nggih. Kok jajar tiap kereng tiyang iki. Lho lek bapak sing ngajari singen. Tiang. Jadi ya tapi kula pesaken nggih. Heeh. Kadang ngeten nggih. Nah. Tampar mulawan. Nun, kula ngoten. Kadane nun. Nun cerita. Padahal nun niku karepe semaur. Nggih. Nggih kalih sabar. Kan opo Pak kan ngono ae ya. Tampar mulawan. Lek jenengan singen belajar tempu ndi? Nggih, cara bedhe ngoten lho bapak baru nguruki. Oh. Nggih bapak baru saged tikar. Oh. Ngoten lho. Nah, Lek brusul bapak saged. oh brojol teng Saben saged, tapi lek masang teng Cikar mboten saged. Saged. Lek kula kadhe jambak. Hmm. Lek sampean tau nglakon Cikar ya? Lho, Oh, sering. Kendali. Sering. Sering kula. Wedel. Aduh, ngoten. Lah, Pak, kula tanglet. Sampean ngrumat sapi lak mulai alit ta. Nggih. Mboten nate diseret kali sapi, Mboten nate. disundang sapi. Mboten nate. Oh, lek sampean cari. Mboten nate sami. Mboten nate masih ngaten iki. Heeh. Terus Pak Ati wareng Orang kok terus kula mboten. Heeh. Syuting niku. Oh, nggih. Terus kula mboten. Jadi kula mboten. Oh. Mboten. Jadi namung nate maten ngaso pasangan udah balik. Oh, lek iku lak sanes teng tiange ya. Mboten. Teng barang pasangan Pasangan udah balik. mungkin dhek sumpek Kan ngeten udah balik, Bun. Nang lah sampe kereng kok tambah. Loh. Pak, sapi niku saged kereng kali saged mboten kereng ku tergantung perlakuane sing gadah. Ah, nggih. Oh. Nggih. Lek sing gadah kereng sapine nggih kereng. Nggih, lawan nggih. Lawan. Nggih, lawan. Ya itu. Lek belajar tambahan. Ngombeni nyingkur mau dikombro. Nah. Belajar sama duluan. Oh, nggih bater sing rambut Jawa Nggih. nggih. Kereng. Lek bayi, Pak. Mboten masih bapak ngoten. Oh, loh. Nglakokno sapi lanang Nggih. kali sapi wedok niku gampangan pundi? Sasane gacan tapi istri. Oh. Terus lek lanang Iku iki yang syuting lagi bapak. Oh, sim. lagi aja asil. Iku bukan ade. Nggih, Pak Ngadiono. Nggih, kayu kula niku. Nggih, oh makane mirip. Kayu kula niku. Saya jadi kan wong-wong iki rata-rata lak sapi wedok aja iki. Nggih. Nah, winginane Pak Usman kan duwe sapi lanang lho Oh, iku. oh, Nah, nggih. didol iku ternyata kereng. Nggih. Lek pas brai iku kereng aja ning ngono. Ah. Nggih. Nggih, niku bapak Oh. dirayakan iki. Mboten nate Syuting niki. mawon. Mana niki kalau ini kawin nggih. Lazir silang mantri sontek. Sapi jaler damel ingkar. Nggih. Terus pas brai ngamuk. Ah, nggih. Oh, ngoten. Lek ninggal anak paling kan nek wedokan bengah-bengah. Enggak mau. Nek malah kene matur damel kawin, mboten Ah. saged ngamuk. Hmm. Niki jaler. Nggih. Niki? Istri, sing lahiran wonten niki. Hah? Sing lahiran. Oh, lho. Kan niki umek mawon menan. Heh? Sing umek mawon sing lahiran wonten niki. Mangkane senyum. Kirangan ya manten diluk kalene. Makanya senyumnya Cak Asri beda. Berarti oleh hadiah. Nggih, ada dia. Oh. Lho niki mana ping pinten punan? Tem mriki Nenem. asal 3 tem mriki. Nah, Oh, pitur kula papat. Heeh. Pitu. iki lak simental ya ya. Nggih. Iki jenis brangus. Jawa. Nggih, Jawa banget. Heeh. Terus lek niki. Ya sik limusinan niku. Tapi Oh, wonten oh, Jawane. Mental niku. Jawa. Tapi kok wonten Jawane Pak? Jawane nggih, Jawa. Iku Brahman ya. Nggih, putrane niku. Oh niki ya dari Niko. Nggih. Nah, cak lagi lek gua tele to ngusung. Nggih ten wengking mriko. Anu arko. Nggih. Oh, Bupatino. Nggih. Oh, Iji kali sonten. anjane Tegale dadi omah. wis. Nggih mriko. Ten wengking mriko pinggir curah. Oh, lho, lek bapak niki tunggale pinten sak dulur? Sedayana niku pitu kaping 3. Oh, lah bapak Cak Asim niki nomor pinten? Nomor kalih adik kula nomor kalih. Jenengan nomor pinten? Ular sura boten wonten. Oh. Ular sura boten wonten. Barepe tayo wonten mriko ten kidul. Oh. TRT sekawan. Kantun 3 sakniki. Nggih. Ganti tiga. Ayu kali adik kali kula. Heeh.
Berarti niki anu nggih lek jamune niku nggih umum sami kali Nggih, sami. Ndok, kopi. Nah, nggih. Kaki Kopi kula jarang niki. kunir kali kecap kula. Oh, disukani kunir. Oh, Mulawak, caster ya. mulawak niku nggih. Mulawak. Nggih. Temulawak iku cek iso guyon ya. Nggih. Lah lawak iki. Lawak ini ku. Lawak ini guyon. Nggih. Bapak sinten namine, Pak? Waris. Pak Waris. Ah, bapake Pak Asri. Matur nuwun Pak Waris, Pak Asri. Nggih. Pun lho nggih niki. Asik dereng mantun. Nggih. Nah demikian sahabat Kanyara video kali ini dari kandang Pak Waris dan Pak Asri. Saya akhiri wallahu muwaffiq ila wa mudhariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu.